setunggal-setunggal. Sampun paham sudah ya. Sing dereng paham monggo tanglet, nggih. Iki mboten enten sing tanglet. Sampun Bu, sampun padahal. Nek mboten enten sing tanglet, kula sing tanglet nggih. Apa kang diarani sandiwara radio? Nggih, kula ulang disebut Sandiwara radio yaiku jenisnya sandiwara sing bisa kasanget kanthi migunakaké indra pangrungu audio. Dadi sandiwara iku yaiku murni ngendhalèkaké pamer antawacana, dialog, musik lan efek suara. nggih. Kula sampun paham. Kula tanglet maneh nggih. Apa kang diarani sosial konflik?